Jineman apa-apa ngono Niken Sandiri kon nembang gen ora mangan eh. Bocah koyo mangan. Eh ora ngerti lek ngombe ngene, ngombe kopi. Lek kopine lagi. Gek nyapu lho nganggo melet barang ngono ki ya. Mbok menawa meresapi. Heeh, lah iya menikmati. Ayo menik-menik. Yuh, aku biyen angen-angen dibojoki jane ngene iki jane. Ning ya ora apa-apa entuk kaya apik. Ngono iki jenenge kowe ora nrimo ing pandum. Bojomu ya saiki ya ayu lho. Nggih Haji, ayu Haji Pak. Wong ki lek ngoyak wong ayu ki ora enek enteke mergo lekas tuwek enek sing tukul nom, tekas tuwek enek sing tukul nom. Nek aku momong nggugoni nafsu, aku ya tetep ora bakal tentrem karo bojoku. Ngono lho. Aku nyawang Niken ayu ngene iki seneng, nyawang Sewahana, nyawang Elisa, ya seneng. Ning gumantung ana pangrasa lan iman. Ngono lho. Oh. Tetep jenengan seneng karo Bu Dwi. Heeh. Mosok? Aku kan wong fanatik. Aku bojone ora Bu Dwi moh. Wong wedok ora Bu Dwi aku ya moh. Mosok, Pak? Alah lah lah, takono bojoku ora percaya. Nggih, Bu. Oh, gak no, gawe-gawe jenengan iki. Wis muga-muga langgeng selawase. Nek jenengan kalih ibu langgeng ayem kula melu seneng. Wong apa ayem ibumu ki ayem. Lah kok saged? Ya sawangan to ayem tentrem kaya ngono. Oh iya. Kula nek nyong nggih ketok ayem banget. Oh, delok nek sedakep kaya Bathara Guru. Tangane papat. Ampun gak siya karo Piyai Putri kira kena ngono kuwi. Niki siosipun. Iya, ya nembang no. Mbak Niken, Mbak Niken. Ah ya karo. Gentenan karo Elisa sing alus-aluse. Sing iso digentenan apa ngono lho. Heeh, apa sinom apa? Nah, cocok niku, cocok niku. Lah niku kan iso gentenan lenggah sithik, engko perkara lagu-lagu. Pingpongan ae kok. Pingpongan, heeh ya. Sing cakepane kambe apa? Kuwi apa neh? Mik. Hah? Mik iki. Mik kok model ngono to, Nok? Bocah. Iki mik wireless iki. Ya ora apa-apa, dasare yo kurang nek dolanan karo bocah-bocah. Isane dolanan ngono kuwi wis ben wis. Nikmati saja kan. Iya iya. Lho pancen yo mik kok metu suarane iki lho. Metu kok. Oh iya iki. Iya. Cek cek. Cek cek. Iya iki. Iya. Ada apik men. Coba delok. Iki kan mic wireless. Oh ngono model mic wireless saiki ngene iki modele ya. Oh iya ya apik iki. Iki diran 15.000 kae ya kan ya? Iki lek nyekel ki ngene. Oh ngono ya. Dijembeng. Heeh ya. Ya ditutut. Lah ditutut semak cek ngono kan. Lah ya kuwi kemule ibumu kuwi. Ya. Sinom ya. Ya, Derek. Nyamat yo. Nah, nyamat berarti pelok. Nah. Oh gentenan karo Elisa. Nggih. Cakepane apa, Ken? Nula. Nula, Nula. Lah ya, aku suweneng lek iki bintang tamu kaya ngene-ngene kaya ngene. Wah, luar biasa. Arang-arang lho ngene iki. Arang-arang estu. Arang. Biasane ngurus wengi iki nyenil Niken tok, nyenil Elisa tok ngene. Lho estu Pak, bengi iki kula bareng nyawang Mbak Elisa, Mbak Niken iki kaya wah luar biasa. Bareng aku mlingurne, kok Mbak Cumpe. Iya. Ya ini tetep cantik Mbak Cumpe, cantik banget tak. Ora cantik jenengan, cantik sumpah lahir batin. Salim, salim, salim. Salim, salim. Biasanya bisa nih ngono kuwi. Amin. Ayo Ken. Genti Elisa or Karus. Nah, iki aku kudu iso adil. Bintang tamu loro ngene iki kudu iso ngedum men ora anu, jomplang cara timbangan. Ya saya. Nggih. Luar biasa. Ya loro lah. Bintang tamu loro tok, aku ora. Iya. Malah badok. Loro. Malah badok. Delon, kaya ngono. Dari dulu sayang. Mame. Iya. Mangan ora? Mangan. Mangan ora? Ku nek matek lho. Nganggo mic. Ya, iki. Aja dibujuk Panembahan Senopati. Ken. Sing njaluk ndokmu sapa, Ken? Kula. Wah, senengmu ndok kok? Nggih. Mata sapi ya kuwi. Nggih. Wah, kok senengamu ndok? Mata sapi, Pak. Ora tegese iki senengamu ndok ngono kuwi to. Nggih, ndok mata sapi. Padha Iki mau kula nyuwun 6 lho, Pak. Terus Mbak Congpe 2, terus Sinden kok ora enek ulat padang, oh nesu wae. Mbak Wiwi mau setunggal, Mbak Dita setunggal, Mbak Ana setunggal, Bu Dwi setunggal. Mbak Cong petok lho Pak sing gak trimo, mesti loro Pak. Loro iya. Ndok lek gak loro jare gonjeng jare. Ken. Mboten pareng ngoten niku. Iki lho tak dum karo aku. Terus? Wong wis piring berdua karo Mbak Congpe aku. Sedulur ora usah mbok fitnah koyo ngono. Wong wis elek mbok elek-elek ndane nemen to. Ora ya Pak yo. Membuang muka. Ora guane kalian ngono lho. Ayo, Nduk Ken. Jurang. Besok kula pamit, Pak. Heh? Besok kula pamit. Aku ora nggawa sinden kok sesuk. Aku sesuk mancal kok. Ya sok ben wae mangkat. Sesuk ora mangkat ora apa-apa. Wong karepmu ben ketok gemedhe malah ketok kemnyilik. Wong sesuk iki ora nggo sinden. Budalang karo dagelan tok lho bintang tamu. Kita lek tetek men. Sesuk ora melu. Wong aku ora nggawa dheke. Lah, ora usah kemayu. Kemayu. Masa aku kemenyek. Iya, Nduk, kan? Kapati Coba gen nembang, gen iki nerusne iki sik, Ndang. Nembang engko nesu. Nembang Ndang. Iya ta, iya ta. Ndang kalau pengen nembang gen kaya Niken Salindri, gen kaya Elisa. Heeh. Kayak aja nesu to, Pe. Nyapa to kok sewengi kok nesu terus sing ngopo? Aku salah apa ora awakmu? Heh? Pinesu. Lah iya rasa nesu ngopo? Pinesu. Cemburu, Pak. Lah iya to. Gara-gara Mas Sardi pun mboten milih Mbak Cungpe malih niku lho. Oh to. Ora perkara kuwi, Nduk. Terus aku Aku jane iki ya padha-padha menungso ibaratnya. Nangis, nangis, nangis. Ngopo kok nangis? Saiki enek sing terpendam. Waktu kepinteranku tak korbanke kanggo panjenengan, Pak. Keluargaku tak tinggal. Pancen gak TKW ae jeneng. Anak bojo tak lirwake kanggo panjenengan. Nanging mangapa? Bayaranku mung 350. Kancane sayuta aku 350. Ora mboten, Pak. Beng. Gak ono dhuwit 100 ngene guyu wong. Oh ngono. Nuwun sewu. Halah kok dikon nggo dhuwit kas segah aku. Dampot, dampot. Aku ora enek gawe cara kaya ngono kuwi. Lah kuwi los tak kene kok los. Ora enek kok entuk saweran terus bekasane isuk, bekasane bayarane dicepotong ki ora enek. Padake rombongan sebelah. Mangsane kene wong cong kabeh. Aku ndek ning Ngawi ngekek kowe 300 lho. Aku ndek iki korban nggo kowe tok 300 kelingan ora ning Ngawi karo niken barang kae. Heh? Dilebokne kas. Ora. Wong aku los nang ngekeki sinden aku los. Aku iki tenan cinta terhadap sinden-sinden di Jolaras Indonesia. Lahir batin. Alah nek cinta sing disubyo-subyo wong Niken karo Elisa. Hah? Kapan aku karo Wiwi terutama Bu Rini jenengan. Pernah enggak? Sudah. Jangan berteman, sudah. Jangan berteman. Nya. 100 tampani. Tak rewangi nangis kok dikek. Lah bocah iki kurang ajar. Alah, yo. Yo sik, engko sik. Ora. Padake dalang tipis ya piye ngene. 100 yo ora trimo Dek. Nggih. Badhe malah saya banter. Au. Malah jegok to kowe iki. Nya, tak nggo 100 ya. Iki sing moyo aku iki, Pak Dalang dereng. Iya. Lahir batin lho. Tenang, aku ki tidak bisa tanpa kamu semuanya itu lho. Termasuk terutama kamu Jong Be, tenang. Berarti ki didum. Ora usah didum pen dhewe. Enggak aku diseneni Pak Yon kon ngedum. Ya kok ngene jatahe dhewe. Apa? Lho ketinji dengan nangis. Ya Allah Pak Yon. Wis ben, lek Pak Yon nangis nganti sat luwe gen. Tenan. Model grup ini, lho kene ganti nangis. Ayo nangis nang sapa? Heeh. Wis sekali tak adol nangis. Gak usah nangis. Gak usah. Dia nang dahar sik. Heeh, tenan. Siap kene sinten? Kon kene yo Jong kuwi lho. Kon ngelola kono. Kok kas nek ngelola. Ora. Mosok kas to, Pak? Ora. PN. Alah. Nggo nyewa. Nyewa apa? Model kaya Ardi ora soleh. Diapun ampluk. Rezeki sing barokah sing berkah disinggahke disimpen ditanjake nggo kebutuhan lah kok malah nggo nyewa kaya Ardi. Mbok ora usah kaya Ardi. Ardi lho sewonan di sini. Ardi pira? Ardi 500. 500 sih. 500. Oh. Tambah 100, Pak. Oh, kok sing penak kono sing nambahi aku. Intine sing penak aku. Sampai pinepsu ya? Pinepsu, heeh ya, aja. Bismillah, aja kalah karo Elisa karo Niken. Eleh nyengkel. Tolong kamera menghadap ke aku semuanya. Mana suaranya? Ya Allah. Lho, piyayi nek iso pedene kaya ngene. Lho, kenapa? Rupamu padas gempal kok, Sok. Aku tuh meskipun nyelelek, senajan nyelelek, tapi tetap elek loh, Bes. Astagfirullahaladzim. Kowe iki wong Wirosari lho, tanggaku aja ngelek-elek kota kelahiranku lho. Lho justru Wirosari bangga duwe aku. Ya ora mungkin bangga nek bangga kowe manggon Rosari nyatane diusir kok Rosari no. Oh iya. Oh iya. Suarane ya apik tenan kok. Untukku Belku kena mie, Pak. Oh, Masya Allah. wis gen apa-apa engko lek tukul engko suwi. Perlu dicukil, perlu dicukil. Ora usah wis gen. Kuwi lombok barang engko lek suwi lambene lek tukul wit lombok. Oh, yo cerongot ngono ya. Heeh, kuwi jare cangkem popot. Nesu neh, ora entuk nesu lho wis 200 lho aku. Alah. Alah, nesu. Lah aku wis korban nggo kowe 200 lho. Sinden liyane takono napa tau tak kei dhuwit. Ora tau eneng. Suwon. Lah ya. Alah. Tenan, sing tak kei ngurjum petok, liyane ora tak meru. Mbak Wi nangis, Mbak Wi nangis. Tak sangone aku melu aku kowe ya. Dadak kowe ngancani dhewe gelem kok. Lah ya lah. Beran kuwi 750 kok. Lah nek gur kalong 50 ndak gak nggo iman aku. Modelmu jak omahmu kliwonan kono kok. Lah. Cedhak pasar sapi, Pak. Apa iya? Iya. Lah ya amune kaya letong. Sah kemayu ya. Sak cek kok rasa kemayu wong aku ganteng are. Freddy. Oh. Wah. Wah, kok penghindar dhewe. Freddy aku ndek 5.000-an gelem gak? Astagfirullahaladzim. Kowe iki arep semugih kok 5.000. Mbok sing 100 lho gendiri sing apik. Pinten? Nafsu tapa prametang. Ndake Mas. Ngetan ayo bek. Lah sing no. Setyane kelakon ngono ya ngono tanah piing siang ratri tegene krambil ijo bajane sing duwe bojo nanging aja loro. Aku bisa tanpa kalian, aku bisa. Penting ono Freddy di sampingku, aku bisa. Ya. Sak bahagiamu lho. Salah ada Ya. Freddy. Sampingku ada Freddy gegamblokanku. Iya. Masya Allah. Lah mau sing mau tembunge ngur Freddy tok liyane ya meneng no. Kabeh lek saka tembunge. Didom 5.000-an ya kurang tambahe nek. Alah. Heeh, ayo Elisa ya isik lagi. Nah. Karepe iki gen sejajar karo Niken karo Elisa karo Jungpik. Ngono lho karepe. Mula ki mun takon nembang, Mas gen sejajar. Ngono lho. Leres. Yo ora maido dasar suarane luar biasa nek kalih Mbak Elisa, Mbak Niken disejajarke bab-baban swara masuk. Heeh. Wis kuwi wae, wis kuwi wae. Hop, stop. Gak usah dibajutke. Heeh, ya. Diangkatke mio. Aku diantem lho wis semono mawon, Ayo El. El. Bablas nyosi kucing, Mas. Kur sedaya waranggana Dwijo Laras dan Elisa Urkarus Niken Salindri. Aduh, Loro atiku tansah krisikan amarga eling bubar sumati mutiara ketake lencer kuning aduh mangkene ayo ayo rumangsaku teko karo mripang-eling. Satu kali lagi Mas Elisa berdiri, ayo Nduk Sa. Sing bakal jebol kucing. Nek mau bengi terus montang manting tanpa turu atiku tansah klisikan amarga eling bubar sumati mutiara teteke lenjer kuning aduh mangkene Ayo ayo rumangsaku teko karo lilang-lilang tak awemu tansah ngece sing bakal jebol sing kucing. Nah, Elisa juga anu Mas Gareng Siapa? dibesarkan namanya oleh almarhum Ki Seno Nugroho dan Parago Laras. Leres. Itu tidak bisa dipungkiri, ojo nganti lali karo Purwoduksino ya saya. Bener. Betul. Kita tuh nggak bisa muncul sendiri, Pak. Betul. Nanti kudu apa ya istilahnya saling apa mengorbitkan itu nggak bisa muncul dewe. Mesti ono jalarane. Terutama kalau kayak wayang iki ya grup besar ya dalang. Betul. Heeh. Nggih, dadi kula ya dari dulu seko 75.000 150.000 ya dadi mundak 175. Alhamdulillah. Amin. Tenan lho Sa, 175 lho ya. Juta tapi. Amin, amin. Ah, iya. Berarti ada unsur kebersamaan satu kru satu grup itu bisa Ya sebenarnya mengisikan Ya. tugas kita saling mengisi dalam panggung kui apa yang perlu diisi ono kurangnya ya dilengkapi kan ngono. Oke, betul. siap. Kamu yang belum ada apa nanti saya isi? Ya, bisa oke kurangku. Alah, gampang. Pak ora beda karo sinden Dwijo Laras Indonesia seperti itu. Itu saling mengisi kekurangan. Alhamdulillah. Ada yang kurang ditutupi lainnya. Ya. Seperti Mbak Rini itu sebagai apa jenenge? Adeg-adege kanca-kanca waranggono. Ketika ngetokke lagu-lagu klasik sing nom-nom mrucut, Mbak Rini sing dadi kiper. Dadi benteng saguh Trenggalek. Lah lek Mbak Reno Cungpe iki nek warga Laras kae nek Mbak Prastiwi. Lah iki Prastiwine ngene ya iki. Heeh. Modele lak padha mbundek ngono. Mundek nesunan. Nah, Nah, padha tapi ta. gongder. Heeh, iya. Nggih. Menika ngaturaken menapa? Monggo nderek. Terus Mas Kareng, Mas Bagong. Heeh, iki ora nek pamundhut masalahe. Oh ngaten, merdika mawon nggih. Ah, merdika. Nderek, Mbak Dadi Elisa. sing tak kon ngatekin Mbak Elisa dulu, engko bar iki gek nduk Niken. Mergo lagune Niken iki wis disiapke karo Oh kanca-kanca sing ngaten. anyar. Siap. Semarangan ya, Sa? Semarangan. Semarangan. Ya, Sa. Bawa mau urung sempat enek bawa-bawanan. Heeh. Itu sampun. Oh, wis ta? Iya, tadi gegarane tadi. Oh iya, Iya. Coba saiki meneh, bawa meneh. Ya apa? Pangkur apa-apa ngono ayo. Nah. Mingkar mingkur rengo kara Mbok tangga potoreng wis di ono abang-abang wong lenang cacah loro kuwi mong Aku iki ngene. tersepona karo suaramu ki lho lah. Tangga Ya apa, Allah. tangga apa? Cek. Akarana karenan marti si wi Dawuhipun Mbak Elisa sing dikersake ula tampar pas. Oh iya. Pelek. Pak Sinten. Pak sapa? Weluh ra takon jenenge. Aku anggere iso duwike ngono gak gagas wonge aku. Ya ora ngono. Pak Sinten. Pak Pak Purwanto. Walah, Pak Pur sing ngefan karo Mbak Congpe mau. Oh, nggih. Lah, Oh, Ora iki usah jane udur. iku, Pak. Oh, Mbak Pur alah. niku, Pak Pur niku ngefane kalih Mbak Congpe. Oh, lak ngono. Ning Dek Mang, Dek Mang, Dek mang rung enek Elisa. Wah, rung enek Elisa. Baru wis enek Elisa iki diaturke jenengan. Ya tampani, tampani, tampani. Lah iya, iki ya ora apa-apa tekan kono ning talang ki teles ya to. Oh iya bener. Dhuwur gembrojok ngisor kemricik ngono to karepmu. Rumahsaku kok so. Iya. Awas persiapan, ambil Persiapan. napas. Terus ah, terus ya. Wah, metit tenan. Wis kuat kuat tak tekano iki kok kene. Iki carane wis muncup. Aku nek iki apal jengkoke sapa. Lah iya Lah to, iya. Pak. Mak ya sedulur Sinarawedi. Sinarawedi sawur ke raine. Ya Sawur ke raine gareng lho maksudnya. Lah nek mau ini gini lho. Wedi gengser. Enggak boleh gitu. Apa? Gak apa-apa. Aku Apa salahku? gak salahmu, salah kono lah aku gak tau dijak. Ngendi? Rahasia. Oh iya. Sinuba sinukarta mreh kretarta pakartine ngelmu Oh, moro meleh. Sing aku dalem lho kuwi. Aku jawe lho, Pak Tarmin lho niku Pak Tarmin niku. Nggih. Kembang Purwolinggo. Oh Pak Tarmin, siap Pak Tarmin. Tapi kula dereng ngertos mengke sik gantos sinden sanese mboten napa-napa. Oh nggih. Menika nek kula anu mengke kembange niku rada awis niku Pak biasa. Bocah kok sembrono nek ra umum. Oh, sing dikersake napa, Nok? Kembang apa tadi? Alah, alah. Bukan. Apa kuwi? Kembang Purbolinggo. Purbolinggo apa-apa Pak tadi? Ganti manis. Gerigis to? Gerigis. Apa, Pak? Kembangnya napa? Kembang Arum Purbolinggo. Probolinggo. Dek, Dereng ngertos Dereng niku, Pak. nate, mireng. Napa gantose napa sik remen? Podang kuning. Oh iya. Wah, Iku niku, malah Pak. enak sik keco. Podang kuning enak emboh niku, Pak. Dimirengke kalih liyer-liyer ngombe kopi. Wah, lalah enak pol niku podang kuning, Pak. Heeh, karo gawe pentol ya. Nek saiki kok dereng gawe. Piye sawis ngrasane pentole Pak Tarmin urung? Pentole. Pentol bakso. Embruk. Empuk. Mbok ya mbok aja mbok. Kamu. Pentole empuk. Kantu mrap ning tanah Jawa agama agemeng haji. Mas Gareng karo Mbak Elisa. Dawuh. Niki wau kula nggih disusul karo anak kula Sampir. Sampir. Ngerti ora anak Sampir ngerti ora, Sa? Anak sampir itu anak yang lahir saat wayangan gitu. Betul, betul. Jelas. Ah. Nduk Ayu yang ada di Jatiyoso. Jadi anak sampir saya itu ada 6 sa. Wah, Ada 6. Luar biasa, luar biasa. Itu dalang juga ikut tanggung jawab. Iya, betul. Membesarkannya anak. Iya, betul. Oh, itu tanggung jawab. Yang pertama itu dari Semarang, Nduk Rere. Ya. Terus Ayu ini yang dari Jatiyoso, yang kedua, yang ketiga di Pangkalan Bun. Saya waktu pentas kemarin di sana juga disusul anak saya. Oh iya. Nah, yang ketiga, Yang keempat. Yang keempat ngendi Bu? Nganjuk ya? Nganjuk. Ada juga. Terus yang kelima Blitar, cowok. Ada cowoknya. Cowok ya. Yang keenam Madiun. Madiun aku sesuk ya wayangan yang cedhake kono. Weh, luar biasa. Anake oke. Anake oke tenan. Mula rezekine yo banyu mili mergo sing ndongake yo oke. Masya Allah, berkah barokah Pak Angko. Tur ora setiap dalang bisa ngono kuwi Mbak. Punya kanugrahan ya. Iya, Bersamaan dengan ada wayangan, ada bayinya lahiran. Itu yang menamai juga Pak Kangko. Iya, betul, yang memberikan nama saya. Aku nganti lali Bu jenenge. Ah, Kusumaning Ayu ning Hapsari sing kene ya. Nah, celukane Ayu. Oh, sesuk aku nek meteng ngono tak paske yo. Tak paske le lahir nek pas ono wayangan ngono. Meteng, ah aja meteng. Meteng. Ya. Iki genti anu ya Mas Gareng. Gilirane anak wedok Niken Salindri. Nggih. Nah, saurunge podang kuning paminta saka panjenengane Pak Tarmin ngaturke lagune Nduk Niken Salindri karyane Niken Salindri digarap gamelan Jawa. Ngono, Truk? Heeh, pelok nek ora kleru kanca-kanca mau sore mau 7:30 ditulis karo sing ngendang Mas Riko Widodo mung 10 menit dadi ki engko lek enek cacar cewete yo njaluk ngapura karo Nduk Niken. Oh ngono, Truk. Ya, heeh. Ayo Nduk Ken. Nah, apa? Bergawe lagu bareng. Heeh. Enak. Jane kurang sibuk piye dadak sempat gawe lagu bareng ya. Lah nggih, jasane piye nek prigel wasis ya luar biasa. Iya. Tur luar biasane meneh Niken Salindri iki nek melu Pak Kangko kuwi gelem nganti ngancik goro-goro. Lho, piye? Aku termasuk dalang terpilih di hati Niken Salindri. Alhamdulillah. Makasih ya, Nak. Muah. Tak jipuh. Ah, ya luar biasa. Ayo Nduk Ken ngateka. Nah, coba. Ya nek bawane ora lagu kuwi. Enak ora, Nduk? Mboten, Pak. Mboten nggih, langsung nggih. Dereng mbok menawa. Nah, engko podang kuninge ngen diaturke Mbak Elisa karo Niken. Oh, ngaten. Nggih. Nah, mergo gen marem jane Pak Tarmin lek ngetokne dhuwit ora sithik lho Mas Gareng. Nggih, leres. Ora sithik bengi iki tenan. Wah. Heh. Aduh, amoh to, Nduk. Ndang to, capek lho aku wis. Nek capek-capek lah nek gendong kuwi ya amoh to aku. Yuk. Lah kok sumpah lahir batin. Masyaallah, bobotmu pira to, Nduk? 40. Oh iya nek 40 jane. Sing abot iki dosamu ketok iki. Awas lho ke tonyo anu neh kok. Iya. Aja mrono-mrono, heeh. Lagumu Bungah iki mau gawe tahun pira, Nduk Ken? Tahun 2023, Pak. Wah, ya dong suwe. Oh, sawetara suwe. Wis 2 tahun kepungkur. 2 tahun kepungkur, heeh. Engko njajal gen digarap kanca-kanca Dwi Jolaras Indonesia ya. Nggih, Pak. Yen enek kurange nyuwun pangapura. Heeh. Yo, printingane pelok di Predi. WA-an karo Jongpe wae malah. Heeh, yo. Iki garape pripun, Pak Do? Ndangdut langsung. Heeh. Nggih, manut. Heeh, ya langsung dangdut. Ya, ya. Coba kaya ngapa? Monggo para kanca Dwi Jolaras. Lagu Bungah karya Niken Salindri. Yuk, dados. Tresnaku mring kowe ora. Wong bagus jejantung atiku. Waktu-waktu kang wis dadi saksi sliramu sliraku dadi siji. Nyawang indahe seni wong loro dilakoni jejer wong loro kaya dewa dewi. Bungaku nganti jroning ati kowe sing paling tanti-anti. Rino kelawan wengi dongaku mung siji Duh Gusti mugi saged tekan mati. Bija Laras Indonesia. Leda aku ngalemo ning aku tresnaku ning kowe ora semu. Tak eling janji-janjimu mung kanggo sliraku. Wong bagus jejantung atiku. Waktu-waktu kang wis dadi saksi sliramu sliraku dadi siji. Nyawang indahe seni wong loro dilakoni jejer wong loro kaya dewa dewi. Bungahku nganti jroning ati kowe sing paling tanti-anti. Dina kelawan wengi dongaku mung siji Duh Gusti mugi saged tekan mati. Bungaku nganti jroning ati kowe sing paling tanti-anti. Dina kelawan wengi dongaku mung siji Duh Gusti mugi saged tekan mati. Duh Gusti mugi saged tekan mati. Kurang piye, Ken? Kanca-kanca lek nggarap kurang piye, kurang. Mboten kurang piye-piye, Pak. Sampun. Sampun. Wah ya. Iki mau sore sing ngendang iki mek ndelok YouTube ngono langsung ditulis Nggih. rek langsung dadi. Aduh hebat sekali Pak Heeh, Dodo. Pak Dodo. Konsultasine karo aku. Alah. Musuh. Berarti sama ngerti notasine. Alah kok gak apal aku iki. Ndang jajal piye lagune? Ya njupuk pameran ning kene. Gur slendro asline kok slendro songo. Moji roji. Lah kaya ngono kuwi kanca-kanca nek apa jenenge? Mongko ki di sela-sela kesibukan Pak Do sing ngendang anu kuwi kan sik ujian-ujian. Muridmu sing iso ngendange sapa Pak Do? Oh apik kendangane sapa? Ke suarane apik ya? Suarane. Iso nyuwara. G G G ngono ya. Buat tenan nduk ken iki muride Pak Do kendangane wedok lho mongko. Oh, nggih. Kapan-kapan kula diajari nggih, Pak. Iya. Pak Do, wong gur kon ngajari Niken ngendang kok terus nyincing kathok lho maksudnya. Biasane Klaten, Klaten iki apik-apik Klaten. Oh. Pak Do lek omahe Klaten. Nggih. Makasih ya ngono Klaten. Oh. Mas Ardi ya Klaten. Oh nggih, Mas Ardi nggih saged ngendang. Oh iso. Pengen dikendangi apa? Heh? Napa? Pengen dikendangi. Lagune napa, Pak? Lah Lah ki mau podang kuning ki mau. Oh, podang kuning. Heeh, iya. Iya. Ayo ya Di. Ya berarti sak aku diwarai Mas Ardi ora usah sida Pak Dodo. Oh iya. Ah, lah Pak Dodo kadung angen-angen lho. Ndak lah. Pak Dodo mana? Ayo Di, gen marem. Heeh. Jare bar marahan. Marahan mbek sapa? Heeh, iya. Iya, coba ya apa. Ya, ayo Di. Di anu, takono karo Pak Tarmin. Dibawani mboten Pak ngono ta. Pak Tarmin. Mboten Pak, oh nggih matur sembah nuwun Pak. Sik to wong kene teko urung diwangsuli kok. Dibawani napa mboten, Pak? Oh langsung. Oh langsung mawon. Oh nggih. Oh nggih, ya Allah Pak. Heeh. Bapake ketok bersinar. Ora ketok blas ya salah. Ya pancen lampune iki padang banget mula awake dhewe mirsani kono iki ora pati ketara. Ah, digarap anu ya, digarap kecul ya, Reng. Iki manggake. Kecul sik lagi dangdut. Oh ngoten, siap. Siap. Nah, iki Siap iki diweti kalih Mbak Elisa napa mboten? Oh iya, sisan. Oh, Ayo. sisan. Sisan karo sapa? Hana per sapa seneng? Pertiwi. Hana Loka. Hana Loka. Ayo Hana. Nah, Wis Mbak Elisa gak sameri. Gak sameri ngopo? Iki mau kan medune tak gendong. Mbak Elisa, aku gendong gak usah, wis medune. Gimana? Perjelas apa? Gak usah meri. Berapa? Iki mau kan medune njaluk tak gendong, kowe gak usah tak gendong. Wis aku tahu kamu mau minta ini kan. Mbak Yumu lho gendongan, Reng. Ini kan, Mbak Hana Loka kan. Kamu mau gendong itu kan? Iya. Itu kakaknya. Mbak Yuku. Piye to mulo? Ketok ayu aku bagus lumrah wong ketemu. Mbak Yu apa? Estu ki Mbak Yuku. Mbak Yu IP. Mbak Yu IP. Oh kakak ipar to, itu kakak kandung. Beda mulane. Hah? Mbak E bojone. Bojoku aja yo ngene iki, jebles. Lho Mbak Di ora. Disauri. Cetok. Ora. Ora bojomu ora kaya ngono. Ngomong nek bojoku luwih elek ngono. Iya. Ki endi ya, Pak? Blegenek. Blegenek. Oh. Bojoku rada ndek lemu. Lah dheke yo ndek lho, Pak. Lah iya iya. Bojoku rada ndek lemu bareng jarian ndak malah kaya teko ditaplaki. Jo. Ame teman jo bayi. Bojoku ngoten yo. Hana Loka Wonogiri ya. Wonogiri. Nah, Wonogiri. Cedak lho, Wonogiri rene cedak ta? Lah bocah ngger ora tau main ning Jatiyoso ya ngono iku, Pak. Ngopo? Daleme Wonogiri nek dugi mriki mepe gur 32 menit. Lah kok ndadak ning Karangasem. Mobil tinggal kono melu stratenan rene 2 jam. Engko mulih 2 jam Karangasem, 2 jam teko Wonogiri. Kowe iki piye to karepmu iki? Karepmu piye jajal? Tak kira mboten teng Jatiyoso niki wau, Pak. Lah kiramu ning endi? Kula teng Nganjuk. Wah. Jadi nek kula kan teng Karangasem. Takleti karo Mbak Saras. Mbok takon piye? Mbak Hana mungkin main nggih Mbak, nggih Dik Saras. Temu di teng Nganjuk nderek Pak Kangko. Lho, Pak Kangko teng Jatiyoso gak aku sing ning Nganjuk. Lho, kok Pak Kangko ki loro. Oh, Kangko sitoke paling. Heeh. Bareng kula dugi mriki tak foto. Mbak Hana pun teng Nganjuk aku ngono. Lah sing mriko bulekipun WA, bocah ketok pinter kok pekok. Hana iki lek mangkat tanggapan ora numpak HIS ora marem. Oh, HIS. Wis ora apa-apa. Heeh, ya. Ardi wis siap. Nah, iki. Ya. Piye? Lah. Wong telu lah, piye? Masuk kabeh niki, Pak. Aku nek nyawang ini tenan, Pak. Kula niku ora mriki dandan, enek bocah cilik dolanan. Aku dadi wong lanang ya duwe anak. Bareng ngerti cah cilik dolanan, aku ngrantes kelingan anakku. Lho bareng ngerti wong ayu-ayu lah kok lali bojoku. Iya. Kowe kok ngelek bojoku terus tak jak selingkuh lho. Waduh. Wani apa piye? Terang-terang. Anek bojoku kae lho. Alah bojoku yo ganteng aku lho, nyapa lho. Ora bro. Nek lek yo dhuwur bojoku. Alah nek dawa bojoku. Dhuwur nek didekno, Nduk, nek diturokno padha-padha. Wis to. Ayo, Nduk Ken, ayo Ken, buat celuk Ken. Nah. Yuk. Iso awan ning omah wis ora. Nuwun. Dua kali. Lho Mas Gareng. Dawuh. Jare Pak Tarmin lek dadi selaku dadi tuan rumah luar biasa. Masya Allah. Yahmene kopi metu, daharan metu, coba gagasen. Komplit medal sedanten alhamdulillah. Ngene iki asline mameri aku mau sore lali Ramadhan. Wow. Heeh. Ning pancen ya kudu tirakate kuat, seorang dalang iki tirakate kuat. Melek poso kuwi kudu kuat. Leres kula nate entuk job mayangan sepisan. Alhamdulillah Pak tak tirakati. Hah? Rong bengi ra melek kula. Rong bengi kok ra melek. Nggih, monggo, monggo. Nggih. Ndok dadare melih, Bu. Nggih, nggih. Melih Pak ndok dadare. Tak umumne sisan. Kaya ngono kuwi lho. Luar biasa. Masyaallah. Nun sewu Pak niki kliwatan dongene iwake iki. Kliwatan dongene iwake, kliwatan dongene iwake. Oh, ya wis. Iki jan nggih kersanipun rampung riyin, kersane rampung riyin. Nggih, kersane rampung riyin kok ndak. Nggih. Heeh. Nggih. Ah. Wah. Mbok meneh badhe sambutan, nggih. Oh, wakil nggih nggih nggih. Wakil. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih, sampun nginggil, sampun nginggil. Sampun sanggep Pak, matur sembah nuwun. Alhamdulillah pinaringan bagas waras kalih beda sedaya mengawit keparingipun Gusti saged pinanggih warga ing laladan Blodro. Blodro mugi sedaya warga tansah antuk karaharjan pikantuk kawilujengan iki apa neh? Bakso. Oh bakso wis jenengan sing nyekli aku sing ngedum ya. Nah Nduk, sa. Ya ora apa-apa. Ya lagi iki lho. Ya gareng ora trimo gareng ngedum anu barang panganan dadi sinoman. Engko kondo Pak Tarmin kon nambahi selawe ya. Nggih. Nggih. Kirang sekawan, Pak. Ya neh apa neh? Yes, Masya Allah. Wong dasare usahane menjadi Pak Tarmin ana Jakarta kono ya sukses Mas Gareng. Leres. Dadi pedagang bakso, insyaallah barokah. Amin, amin ya rabbal alamin. Amin. Surama itu babar pisan sengkut gumregut anggenipun gadah karya ngijapaken ingkang putra sarimbit mugi dados keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Nyatanipun yo dipahargya kanthi mewah muga-muga anggone omah-omah betah selawase. Amin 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 amin. Injih. Ki mau pembukaane lagu Gethuk. Gethuk pomo diowahi cakepane dadi ajakan kepada babagan agama ngono iso Reng. Insyaallah. Iso ya? Insyaallah. Heeh. Sepinten non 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 ni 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 ni. Nah, pas. Ha. Ayo kanca mangan bakso ngono ya kena. Niku napa, Pak? Mine kuning pentole papat. Loro, loro kok ya. Loro to? Bakso O Mas sing golek O niku lho. Aja piye, Reng? Diowahi dadi pitutur agama. Sore-sore krungu adan. Heeh. Ayo kanca padha sembahyang. Betul. Kene-kene bebarengan. Ing musala aja do gojekan. tekan. Kae-kae pujiane dimirengke kok nrenyuhake. Kaya-kaya ngelingake kanca kabeh aja tinggal salate. Salat sedina kaping 5. Duhur, asar, magrib, isak, subuh iya. Salat dadi cagake agama. Yen ra salat besok mlebu neraka. Aja ngono, aja ngono. Salat iku perintahe agama. Yeah. Niku tembang ning diolah tembunge jane gethuk niku tembange ya pun penak. Ning goleki rasane ben ketemune karo siar agama. Ora kok ngelingke kanggone wong akeh, ning ngelingke kanggone kula pribadi. Jir menungso kuwi panggonane salah luput lan lali. Nggih alhamdulillah. Muga-muga sing mirengke, sing iso ngrasake nek ketoke apik monggo diagem, nek ketoke elek rasah digugu. Rak ngoten to, Mo? Oh, kepara nyoto. Alhamdulillah. Lah nggih. Liyane kuwi enak ora? Ampun apa ini wancine enak ora yen? Ora enak aku. Iya. Sore-sore metu bakso ngono ya kena ngajine gak krungu manuk. Sore wis isuk sore. Niki jam pinten, Pak? Wis isuk lho. Iki wis jam 2. Masyaallah, ora krasa lho. Domongi kok nyambut gawe kuwi nek atine seneng ya ta. Leres, leres. Pamirsa kuwi ya mirsani tajem, melu jenak. Sing duwe mah atine seneng, peralatan kabeh mendukung, wis sewengi ora krasa suwi. Masyaallah, ini pun jam kalih lho. Meh jam 2. Ya tak kira ki meh jam 3 lho ki, Mang. Nggih, luar biasa estu. Pamirsa nggih anteng jenjem niki mratandhake yen to ngematke wayang. Tatarane pamirsa niki pun tidak lagi seorang penonton lagi, tarafnya sudah penikmat bahkan pengamat. Semoga-moga sing do gelem ngersake wayang, amati wayang, semoga kecintaannya terhadap wayang tidak luntur. Ben wayang ki ora saya ilang ning malah saya ngombro-ombro. Ngombro-ombro. Nggih. Ya. Betul. Amin. Aku seneng anggere ngendi nggone nek tanggapan wayang aku seneng, Pak. Senenge? Engko nek kentekan bintang tamu kan aku tetep kesenggol. Nyapa? Kowe yang nomor 1 lho diutamakan lho saiki. Lho lho kondo so. Ora ngerti to kowe saiki wis rada misuwur kono ora ngerti to. Mosok, Pak. Aku anggere temu karo wong jenengan kok karo Gareng Jajak terus. Nah. Niku berarti heeh tenan. Aku kadung seneng uga jenengan ngeblok nek kaya aku ndek mang. Ya ora. Oh nyatane iki engko awake dhewe bablas ning Malang, kok Malang terus ning Ponorogo. Alhamdulillah. King Ponorogo kabeh ngersakne kowe. King Ponorogo jenengan endi? Ponorogo terus nang Karanganyar. Gak ngejak aku. Lah kowe ra iso ono. Oh iya ding lali aku. Aku terus nggawa Gareng Wonosobo, Gareng Widi. Oh iya nika nggih sae, nika nggih lok jos. Tak orbitke genti ya, gentenan ya. Nggih mboten napa-napa. Wis mumbul. Nggih alhamdulillah pangestunipun. Wis misuwur. Biyen nggih ben kan uncek tak umbulke diel mumbul. Terus bar kuwi terus enek meneh, terus genti kowe diumbulke diel. Alhamdulillah. Wegah aku lek ngumbulke sinden. Lah napa, Pak? Tumbul lek lekas mumbul jenenge plek ngono. Halah melu wong liya. Lak ning loro ki kaya diris-iris to rasane. Nek diniati ya diniati sing becik untuk demi kebaikan seniman. Nyatane angger seniman akeh sing misuwur, kehidupan seniman ya semakin tertata. Mula banyak penikmat penonton sing seneng, wah kae lho dadi seniman do apik-apik, nyatane do sukses, do sugih, akeh generasi sing cinta karo seni. Sebagai motivasi ngoten lho, Pak. Ya. Ngene mah yo ngoro gojekan ora apa-apa. Ikhlas kok. Nek wis do kondang ngono aku melu seneng kok. Kowe saiki ora mung melu aku tok. Nggih, alhamdulillah. Melu dalang-dalang liyane yo luar biasa ora tau leren. Pangestu panjenengan. Pangestu panjenengan. Heeh, ya syukur. Ayo tetembangan sing rada alus-alus sik ya. Nggih, manggaken. Sing rada alus.